angin amitit milir arum-arum bulan pancaran sari Koko Prabu Ndarawati kalilan kula cumadung dawuh kados pundi wartanipun payudan Tegal Kurusetra. Nuwun sewu kadangipun Kakang Yayi Puntadewa. Atur uninga bilih barisan Pandhawa mendelong. Katrajang Senopati Ngastina nenggih Rama Prabu Salyapati. Aji Candha Birawa kuwawi mrawasa prajurit kalebet ingkang rayi kekalih Yayi Werkudara menapa dene Yayi Arjuna. Lajeng kados pundi lan menapa ingkang kedah kula tindakaken Koko Prabu? Yayi mestinipun paduka mboten kekilapan. Paduka mboten kesupen bilih Buta Candha Birawa ingkang cacahipun ewon menika namung sulapan. Tegesipun kadigdayan menika dumados saking kanepson ingkang dipun umbar. Menawi nafsu dipun uja mboten wonten telasipun tanpa beda kaliyan wujudipun Candha Birawa ingkang saya kathah lan saya ndrebala. Mila saking menika Yayi ingkang saged nelukaken Candha Birawa inggih namung piyayi ingkang kulina ulah kesabaran lan pinter ngendhaleni hawa nafsu mboten wonten sanes kejawi namung paduka Yayi Darma Kusuma. Oh. Aduh Koko Prabu Jimat kamulyan kula. Sampun keladuk anggen paduka ngalembana dumateng kula. Awit sejatosipun sedaya tiyang menika mesti pinter ngendhaleni nafsu kantun tiyangipun purun menapa mboten. Koko Prabu, yen tetela kados mekaten ingkang dados kersa paduka ingkang rayi mboten badhe suwala. Nyuwun tambahing pangestu panjurung. Mugi-mugi kula sembada netepi dumateng jejiban menika Koko Prabu. Nyatang ning kalangan negara Pandamun cara tinon ler kekonang surem sorote tan pandang kasor lan pacaring
abang kawlakar manguh ing mungsuh aminta lawan anggrolir sing anabda kadyoyon kal nubro ladala Prabu Puntadewa ya kene kowe ora gelem rawasa aku ora gelem Bandayuda nandingi kaprawiranku cetha lamun ta kowe ratu sing jirih getih wedi mati adi-adine kon perang kakange mung nyawang kowe sing gedhe pangapuramu tumrape Puntadewa ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke karo nepsune dhewe. Banjur sing ndak karepake kepiye? Yektine mungsuh sing abot dhewe kuwi dudu sapa-sapa nanging nepsune dhewe. Mergo akeh wong pinter, wong sugih, wong digdaya nanging mung dadi kesete nepsu. Mongko nafsu kuwi yen diuja ora ana mandheke lan ora ana enteke tan wurunga uripe mung ngangsa lan ngangah-angah adoh saka rasa panarima anane mung rasa sesungaran banjur kowe maju perang iki arep ngopo yen wekah peperangan karo aku sing ndok kaya apa Puntadewa aku makarti ning Bratayuda iki mung mili lawan kodrate lelakon. Aku wegah natoni penggalihe sapa-sapa merga makhluk urip ana alam padang iki mung diperintah supaya nyebar rasa asih lan katresnan marang jagat saisine. Mula yen kowe bakal mateni aku maragage aku patenana. Malah aku ngaturake panuwun dene kowe sing lantarake Puntadewa purna ing dharma banjur sumewa ana ngarsane Gusti ingkang Maha Nasa. Maragage aku patenana Candabira. Ah piye iki ah? Mundur, mundur. Pata mirah anak Prabu Puntadewa nyata paduka piyayi ingkang mumpuni ulah kebatosan ketitik sembada nelukaken Candabirawa anak-anak kula anak Prabu Puntadewa sakmangke kula sampun seleh lan ngrumaosi salah kula sampun kawon kula pasrah pejah dumateng paduka anak Prabu Yudhistira Paman Mandaraka dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula tega mentala kalian paduka menawi angger Puntadewa mboten kersa mejahi dumateng saya tegesipun paduka namung mirang-mirangaken dumateng kula. Mongko sumpahing senopati tinimbang dali wirang luwih becik dadi bathang nggir. Nanging kula mboten saged nglampahi paman. Nanging paduka lak ngasta piranti kula mboten mbeta pusaka.
ingkang paduka pundi rinten dalu nenggih jimat jamus Kalimasada menika tetela pusaka pepethingan ingkang saged nglantaraken kasampurnaning pejah kula nggih. Paman Mandaraka nuwun sewu. Kalimasada menika sanes pusaka nanging pustaka kinarya paugraning agesang. Anak Prabu, sakmangke kula nyuwun senjata pitulungan Kalimasada mangwedharake kula mangke ing badhe nerakaken. Aman Kalimasada menika namung dumados saking kalih ukara nenggih. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran ingkang maha murah lan ingsun dadi seksi lamun ta Kanjeng Rasul pungkasan utusane pangeran. Ora ana kang sinembah kejaba Gusti kang maha murah lan ingsun nekseni lamun ta Kanjeng Rasul pungkasan utusane pangeran.